Ane kanggo ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-70 termasuk Pak Lurah Pak Haji Agus, termasuk Pak Sekdese Pak Juri. Terus mari ngono sing Pak Solikin Pak Kawur, terus Pak Polone Pak Arifin Mang, terus Pak Pung, Pak Pung. Pak iki lho, Pak sapa sih Kasun? Pak Kasun. Jono, Pak Kamto. Terus DPD-ne Pak Tolip iku dulurku sing tuwa. Masyaallah. Iya, Pak Tolip iku. Siji bapak siji ibu tunggal gubernur nduk kene. Iku arane wong liya. Bahkan LPM. Bapak Haji Bagio. Nek Pak Kasun iki ambek aku kenal apik. Sing ndi sing Pak Kamto apa Mujiono? Pak Mujiono. Oh iya iku. Wingi lah kepethuk aku ta. Heeh. No, deket kono. Iya. Pak Safari terus pundi Pak Kartolo terope sepi, Pak. Oh, terus dikei apa? 5 juta. Loh, iya rek sosial ku penting. Iya, kepethuk maneh nok pucuk. Iya. Terus pundi terope Kartolo? Sepi, Pak. Terus 10 juta. Kepethuk pindho lho 15 juta. Iya. Iki mangeliwer kepethuk aku. Ya apa? Pak Safari terope Kartolo terus pundi? Rame ae, Pak. Terus duweke kok balekno apa ya? Pak Sikcame, Pak Yoyo, terus mana Pak Tongki juga ada, Pak Camat juga, Pak Tito itu. Wes ayo sing rukun, lek ana apa-apa dirondeng ya. Secara ya apa enake. Iki hiburan apa omong ono campur sarine? Ayo aku lah dangdut, langgam, campur sari, campur to, campur tun. Itu ya apa? Cocok. Dangdut bisa? Bisa. Bagian apa? Bagian musisi. Sing jange nyadang itu. Kok gak tau melok band iku apa? Musisi ku apa? Ya sing musisi. Wong musisi ya musisi. Lah kon takonmu brengosmu metingkrang. Bagian apa lek nang? Musisi aku bagian abot, aku bagian ini lho lah. Apa iku? Ngerokoti tebu. Oh, soling. Soling. Nek gak soling ini lah. Apa iku? Ngepu ulo. Drum. Nek gak drum ini lho. apa iku? Wetengku keroken. Gitaris. Gitar lek gak gitar. Ngene. Lha apa? Mijeti pamanmu pegel. Organ. Nek gak kono ngene. Lha apa? Dirubung semut. Kes. Nano neno nano. Lagu apa? Lagu nano. Kon kok malah jatuh. Intro iki lho. Lah ngomong ana intro. Jawa-jawaan. Jawa-jawaan. Kelar wong kena guna. Campur sari ku peginge ditutuk titik ngene melandang suarane. Banter-banter. Iya. Wong batik sinambi nanging. Mari kemalingan. Malam buta pelabaran. Kakean ngombe. Keni murut den undur. Pokonge kobong. Cantik nyoden uring-uring. Mari geger garangan luwak. Kerek Asu. Kucing. Kok niku iso galangan kok garangan. Galangan sinandung putung. Rujak kardan Kecap uli. Rujak kardan niku kon tak sing nyaplok iki ya. apa? Kardan niku mesine montor abot. Oh, rujak gadung Mas Pangeran. Kecubung loro mendem. Tok mangan gadung. Penengo wong ayu ketiban Boto. Wong ayu liwat mbongker boto ketiban. Dulur-dulur kula kandhani do pirengno. Monggo. Niki ngoten Cak Sapari kanca kula. Kancane Kartolo. Niki ngoten nggih sejatine sapa? Sapa? Niki ngoten sik putune Ula Sawa. Kon ulo bandotan. Jok mangkelan iki ngono cuma guyonan. Lambine anyar iki tuku nok rombengan. Tapi pantes. Jane ngoten iki duduk wong sembarangan. Sanes. Kula kandhani sampean kabeh mesti heran. Niki ngoten sugih wong sak ndoko kupang. Mumpun kaget niki ngoten sugih utang. Tapi nyaur. Tapi nyicil. Tapi lunas. Wingi utang maneh. Kasih Nyanyi cil jerung lunas kok utang maneh. Si arek cilik-cilik sakno. Bagi ana buta-buta galak. Nek gak galak aja dadi buta. Lah buta. Salah kabare. Ya apa kabare lah? Alhamdulillah. Romai ramai. Romai ramai iki. Oh,
fotone Bitor. Rumah Rama. Sapari. Heh, Sapari. makakno kok elek. Rumah kan ganteng rumah. Ya elek kok timbangane aku. Nyambut gawe. Wis yo seniman. Alhamdulillah. Nyambut gawe. Duruk. Wah, nom-nome wong gak nyambut gawe. Tawek maneh kapan iso nyambut gawe? Nyambut gawe malah aku. Iya. Aku dipanggaweni nak. Apa? Lho, indek sebelah mak ana pabrik iku. Oh, pabrik. Pabrik anyar iki. Gampang carane golek penggawean. Ya apa ya apa? Ning ngurus surat Surat permohonan RT RW kelurahan. Langsung lebok nang ngene personalia beleng. Nah, nek mlebu, Nek mlebu aku jaen. kon nganggur ta. Ayo kena nang tandon air tak ancup-ancupno kon. Kok nganggur ya Nah, gawe lho. Apa? Aku lek duwe jeragan. Heeh. Ndolek sopir. Aku sopir. Iso takon. Sopir teladan. Lah, Nobrok gak tahu. Apa Gus? Njungkir ping 4. Kok padha ae kono. jangan tak penumpang lho. Tapi iso. Iso ta? Iso. Ya wis tak tes kok. Pertama motor nok ngarep Ya. yen Apa iki? Mipi karak. Yo sopir. Yo ngelapi motor. Rapi motor, rapi. Motor didelok. Lah iya. Eh, Laporan kalau karo jeragan. eh. Pak, bensinnya habis. Nah, kasih 2 juta. Pak, ulinya habis. Kasih 1 juta. Pak, bannya habis. Kasih 1.500.000. Ban entek. Lho balik seman ban coba. Ban entek. Bantek kok laporan kene. Lah ban entek kok. Ya. Iso. Yo. Ya apa carane? Nah, pertama nyopir iku. Nah, ngene. Apa iki? Njewit putumu. Sopir lo sopir. Yo si starter. Oh, starter. Cek, iya. Mari ngono. Mari ngono. Lo apa iki? Keringkingen. Yo gas iku lho. Gas, Mari gas, gas. gas. Wah. Apa iki lah? Nyodok bebekmu. Perseneleng. Oh, perseneleng. Mari berani. iki? Bedes-bedesan. Wah, wong sopir kok. Berarti iso. Sopir oleh terkari apa? Berarti iso. Lah lek wis mari ana sopir lho, iki butuh security. Aku gelem dadi sukune Reti. Security. Lah iya iku, Mang. Iso ta ngono? Sukune Reti. Security. Walah security. Iso ta? Iso. Saya tak coba PBB. Oh, PPP ya aku. Apa sih PBB? Pabrik baru bangkrut. Ngawur. Baris. Baris. Siap gerak. Hitung. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12. Kau nih wong-wong loro lho rek. Ya supaya sik akeh ngono lho, pas. Lah 1 2 ngono. 1 2. Siap. Lanjang kiri, gerak. Rek. Tapi kancane aja di Tidakan ngono. Gerak. Lancang kanan, gerak. sapa nyawat. Kon iki pancen nek menang. Tahu tepak Brahula. Menang dhewe, bayarane gede dhewe. Tegap, gerak. Lancang depan, gerak. Enggak tahu tepak ngono. Kok kejelungup takon mijet kon. Ya ikut ah. Ayo, Jejer. Yo kene, bener kene. Gerak. Hormat kepada inspektur. Hormat, gerak. Kono mangan kodhok godhoken dhisik. Guk. Mambune gak karu-karuan. Iso berarti. Iso. Lah iki tak siapno jane lho. Tegap, gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Maju, jalan. Ayo apik. Ini barekane wong bobot. Ayo. Tegap, gerak. Tegap, gerak. Wis. Jalan di tempat. Gerak. Apik lho. Soale apa? Tak saperkan butuh penggawean. Nah, nek iso berbaris. Ya sik tak mau iki lho, ya mau lho. Nek iso berbaris, iki penak. Awak dhewe golek nang tempat itu kan gampang. Iya tak lah, sik tak mau karena lho. Lek ngene, awak iso mlebu, tak sabar iso mlebu. Ngono ta? Iya. Kap, blak. Cak. Hah? Lah apa? Berhenti. Gak enak tak terusno kok. Enak. Loh, tinggal melayu.